Halo? Halo. Mbak, Apa? mana apa? Gembus. Gembusnya sapa? Gembus ku dhewe to. Gembuse wong pangan ya dinek-nek kene. Mulane kok ra enak gembus mbak aku ya mangan. Iya, anyep ya. Anyep kok mambu-mambu keceng ngono ta iki. Iya, kan anyep kok. Dan yang Yulin. Mbak. Untukmu ki kok suwe-suwe saya maju to kuwi. Ora sangen nyek pancen rongos yo. Ngono ngono. Ngono. Mata genit, mata genit. Muka jelek, muka jelek. Bibir manyun, bibir manyun. Munyok. Ya, nek munyok, nek munyok. Ngono munyok ya ra ngono. Oh, ngono.